Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman
soleh bagus hatine kerana mapan sering benih laku tarekot lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Nabi asal Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Leren luwih dhisik ya nok. Ngono ya ya. Leren sawetara unjal ambekan, ngaturi apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ngono. Sing sepisan ya kuwi ora lali ayo anakku limbuk tak kanthi. Ngucapake syukur kang tanpa pepindhan kunjuk marang purbaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Sing wis paring malimbar kenikmatan ya kuwi becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki ngono ya Mak. Iya. Wah luar biasa bengi iki kasembadan sowan maneh. Iki mengeti adicara apa Mak? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi syukure para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Wilangan. Anggone duwe kersa ya kuwi bersih dusun. Bersih dusun kang cekak cukupe ya kuwi ngucapake syukur ucapan kang sarta ungkapane warga masyarakat. Ya kuwi ngaturake syukur marang purbaning Gusti awit kenikmatan sing wis diwenehake. Oh ngono. Warga dusun Wilangan. Iya. Alhamdulillah wis kepareng sowan meneh. Alhamdulillah. Dasare iki wis dadi acara rutin, agenda rutin tiap tahun kok, Nduk. Oh ngono. Iya. Syukure para warga masyarakat diungkapkan dengan ya kuwi dana rasa pagelaran wayang kulit jernyatane wong syukur marang purbaning Gusti kang murbeng dumadi kuwi maneka warna carane kok Nduk. Oh ngono. Ana syukur sing secara ucapan utawa lisan utawa sing diarani syukur bilisan. Iya. Upamane wong muslim ya kanthi nyebut alhamdulillahirabbil alamin. Iya. Ya kuwi kang mengku teges sedaya puji kula aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang ngregem jagat punika. Oh kuwi kuwi yen syukur secara lisan utawa ucapan. Lah nek syukur secara liyane, syukur kanthi cara sing liya ya kuwi kanthi cara syukur bil qalbi utawa sajroning sanubari. Oh ngono. Tuladane ngrumangsani yen menungsa urip kuwi ana sing nguripi, ngrumangsani menungsa kuwi obah ana sing ngobahake, menungsa ambekan kuwi ana sing maringi ambekan. Oh ngono. Iya. Terus sak banjure sing pungkasan angka 3.
Kuwi kanthi cara apa? Ya kuwi kanthi cara syukur bil arkan utawa syukur secara pakarti utawa secara tindakan. Tuladane no piye? Tuladane ibarate awake dhewe diparingi rejeki, ayo rejeki kuwi digunakake kanthi bener becik. Oh ngono. Awake dhewe isih diparingi kesehatan. Jumangkaing suku, klembrahing tangan, kedeping meripat, unjaling huswa, unjaling ambekan, kecaping lambe, kuping isih iso dirungokke. Kesehatan kuwi ya wujude nikmating Allah sing kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Lah, kesehatan mau piye carane? Aku Kang Sarto anakku Limbuk gunake kanthi bener becik. Oh ngono. Mripat ayo dienggo nyawang sing apik, tangan sikil isih nggo mlaku, kuping ayo dienggo ngrungokke barang sing becik, barang sing apik. Oh ngono ya, Mak. Pangucap semono uga. Oh iya. Iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Alhamdulillah ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi maneh lawan para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Wilangan. Ngalap berkahe para warga masyarakat ingkang ngadani adicara bersih dusun. Dasare iki ana ing makame Syekh Suluki, salah satu wali. Iya, mula awake dhewe yen wis ning kene iki wis dudu karo sapa-sapa ning bakune ngeraketke golek seduluran karo ngalap berkahe masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Wilangan. Tenan kok, Nduk. Iya, Aja lali ngucapake panuwun lho, Mak. Ngucapke panuwun ingkang tanpa upama ngaturaken terima kasih yang sangat banyak. Iya, kunjuk sapa wae. Ora lali ya kuwi kunjuk Kang Masku ingkang lenggah dadi sekretaris. Iya, Mas Tarik, isih muda tumarono isih timur. Mas Angga Zuldi Bintara, ngaturke panuwun sumrambahing ketua panitia Bapak juri, iya, lan seluruh warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Wilangan ingkang sampun pitados kula kalian sak kanca anggenipun paring lelipur wonten ing dalu sak mangke. Alhamdulillah awake dhewe sing ketiban sampur meneh kon gelar-gelir nggantung gong ana ing kene ya, Mak. Alhamdulillah. Dasare adicara ing dusun Wilangan ya disembadani disumbutke kok nok. Oh ngono. Mau aman uga wis kagelar kirab budaya hasil bumi. Mengangkat hasil bumi. Kuwi kabeh implementasi utawa pengaplikasiane warga masyarakat dusun Wilangan anggone ngucapake syukur marang Gusti Allah melalui kirab budaya ya kuwi hasil bumi ya, Mak. Pancen kaya mangkono uga mawawan kaya adat lupiya utawa adat saben ora ninggal tradisi biyen-biyen kang wis diwarisake para leluhur kakek moyang nenek moyang ya kuwi wujude gelar wayang kayu. Oh ngono. Banjur disambung bengi iki. Alhamdulillah. Iya. Ngaturke panuwun. Jernyatane awake dhewe yen sowan ana ing kene, mesti sing request lakon kuwi Bapak Juru Kunci. Lah iya, alhamdulillah. Taun kepungkur nek ora kleru, lambene kamis rontolen. Kuwi lakone Cakrane Ngrat. Wahyu Cakrane Ngrat. Taun iki nyuwun request ya kuwi Wahyu Makutha Rama. Oh iya. Dipinangkani no. Oh iya. Lah iki apa ya kuwi strategine dalang ki ana ing kene. Contone piye, Mak? Urung suwe kae awake dhewe uga paring lelipur ana ing Ngadipira. Iya. Yen ora kleru kae lakone ya Makutha Rama. Oh, njaluke kono ya Makutha Rama. Bengi iki Makutha Rama, kamangka jarake. Iya. Jarake kuwi ora adoh. Lah iya, lah iki saking piye carane awake dhewe mengkemas padha-padha Wahyu Makutha Ramane ning digawe beda. Oh iya, rada diowahi sithik-sithik. No ben sing nonton nyusul sekitar Wilangan kene ben ora waleh utawa ora jeleh. Oh ngono ya, Mak. Iya, alhamdulillah. Uga iki mau para undangan sing kepareng rawuh uga akeh. Matur nuwun ingkang sampun nderek
Nuwun inggih punika berkahi adicara ing sakmangke. Bapak Camat, Pak Camat uga rawuh, Pak Kapolsek, rawuh, Nduk, rawuh. Uga jare diundang bapaknya awake dhewe Pak Jianto. Duka nggih, sampun rawuh dereng. Iya, iya. Ngaturke panuwun. Ngala berkahe ya kuwi salah satu wali sing diakui para masyarakat Nganjuk ke para luar Nganjuk ya kuwi dipapanake ana ing makam Syekh Suluki. Ngaturke panuwun kok, Nduk. Lah iya, wis ora golek apa-apa ning kene iki kaya sing tak kandhake mau ngarep bakune seduluran. Karo ngala berkahe adicara bersih dusun. Sing kagelar karo warga dusun Wilangan. Kanca-kanca ki ya wis ora arep apa-apa nek pentas ning kene. Lah iya. Sing penting ngalah berkah. Wong yagaku pengrawitku ya wis ziarah ning dhuwur. Oh iya. Iya. Itu sing kuwi sing nyekel saron kuwi mesti, Nduk. Lah iya. Nek ning makam kuwi mesti wajib ziarah. Sing nyaron anggota Astabrata, makam dia sing urung tau diziarahi. Lah iya. Iya, kabeh didongake wong nyatane positif kok. Ben entuk berkah. Uripe kebak berkah kuwi, Nduk. Iya, alhamdulillah. Iki ngiras ngiru awake dhewe ning kene uga tirakatan lek-lekan. Ana tetembungan Jawa ngarani piye, Nduk? Ing lair angudi karya, ing batin angesti Gusti. Ning laire ketoke seneng-seneng, ketoke gebyar-gebyar, ketoke wayangan, ning batine nirakati dusune. Muga-muga dusune lebih baik dan selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Iya. Alhamdulillah nirakati dusune. Mula wong Jawa biyen nek marah-marahi karo anak putune putra payahe kuwi wis bener. Iya. Wong-wong Jawa mbiyen tau ngendika piye? Lakune wong Jawa sing paling ampuh kuwi nggur loro. Apa? Siji melek, loro luwe. Oh ngono. Siji melek, loro luwe. Mula wong Jawa mbiyen ana tetembungan ngandharake aja turu bantalan merang, aja mangan ngisor longan. Oh ngono. Tegese aja turu bantalan merang, turumu sing arang-arang. Oh ngono. Betau melek tirakat riyadoh. Iya. Tafakur marang murbaning Gusti. Iya. Nyuwun ngapura saking dosa sing wis sinandhang. Supaya gangsar ing tembe mburine. Lah yen aja mangan ngisor longan. Aja mangan ngisor longan kuwi longono anggonmu mangan, tegese kowe iki betau luwe nindakno poso. Wo ngono. Filosofine wong poso kuwi ora mung ngempet luwe karo ngempet ngelak. Ning ngempet supaya piye awake dhewe ora ngucap sing ora-ora, ora nyawang sing barang sing dudu hake, ora ngrungokke rerungon sing ora-ora. Terus gedhekke rasa kesabaran. Wong yen luwe mesti pamikire iki mesti tak tok kala mangsa iki mesti gampang kepancing emosi. Iya. Nek nggur ngempet luwe ngempet ngelak kuwi gampang. Ning piye carane awake dhewe mengantisipasi nalikane awake dhewe luwe bisa diparingi sabar kang linuwih. Oh ngono. Merga Gusti Allah ki seneng wong karo wong-wong sing nindake tumindak sabar. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah. Iya. Awake dhewe sowan rene nek ora salah ping 2. Oh iya. Ping 2. Alhamdulillah muga-muga dadi langganan tiap tahun. Amin. Engko nek wis langganan ya genah, Nduk. Wis secara otomatis ndi-ndi nek langganan kuwi mesti regane dibedakne. Oh ngono. Karo sing lagi nanggap. Oh sing lagi nanggap bisa nanggap ngono ya. Terus sing wis keletan dalang liya. Oh iya. Wis genah. Iya. Tak bedakne karo sing wis langganan tanpa let. Oh ngono. Wis ben tampang ketar-ketir iki. Iya. Oh yo raimu yo ra iso no kae. Ding ketempuk kae. Iya. Iya ora apa-apa. Pun mboten napa-napa. Kula niku nek kalih warga Wilangan wis kaya dulure dhewe wis ora apa-apa. Tampang jegong mung ketok ya rawuh. Iya. Wis ben. Iya.
Ora apa-apa. Sok nek wis butuhne tenaga karo pikirane awake dhewe sak kanca engko nak yo tinimbalan sowan alhamdulillah. Iya wis aku wis ora mitung apa-apa angger ning wilangan. Lah iya apa to Nduk penting ki sedulur. Sing penting kanca-kanca kecukupan sound system panggung terop kecukupan sinden-sinden kecukupan. Dalange nak nggur turahe. Wah iya. Lah iya alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ndonga apa biyung marang para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Wilangan kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ya kuwi adicarane ora ana liya kejaba mung bersih dusun. Iki uga sasine sasi Agustus masih dalam nuansa kemerdekaan. Dongaku muga-muga nok sarampunge adicara bersih dusun utawa nyadran utawa sedekah bumi dan sarampunge ringgitan. Muga-muga keluarga besar ingkang lenggah ana ing dusun Wilangan. Dusun Wilangan dadi dusun sing datun thayyibatun warapun ghafur. Dadi dusun sing gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebehna saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju
rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi enten yen dituju deket lagi rasa meha ora ati wes mari kangen muga-muga tansah tagen atiku dadi tentrem amurane rokan kaje mari kangen mula sira retro tajem jati oi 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 Alhamdulillah. Awake dhewe sak kanca senadyan ana ing Agustus paribasane ora leren nanging kudu tetep semangat. Mergo awake dhewe wis kadung nampa kapercayan. Heeh. Wong nampa kapercayan kuwi sanggane abot, Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Iya, jan kaya kanca-kanca jan kaya setrika kok, Nduk. Oh iya, Wonorejo. Gayam. Heeh. Saiki ning Nganjuk sesuk bengi wis Bojonegoro neh. Lah iya, besok ning Purwosari, Terus ning Nganjuk neh, ning Putren. Bojonegoro Nganjuk wis kaya setrika, Nduk. Lah iya, ora apa-apa. Agustus ora leren. Jan tenan kok. Ora ujar ora kaul. Mas Heru tak kok nyatet. Mbok kok nyatet apa? Anggota Astabrata, selama Agustus kok enek sing ora izin blas dicatet jenenge. Oh iya. Ya, sapa bae? Oh iya. Engko dikeki ana bingkisan ku aku. Oh iya. Oh iya. Aku yang wae hadiah Mas aku. Ya, lah ya urung izin to. Ora maksudnya sing gak izinnya tak wae hadiah arep. Wah ya. Apa kuwi? Kaos. Oh iya. Lho ana neh, lho nek kaos tak kabeh. Heeh. Engko sing ora izin babar blas di bulan Agustus, tak kei bingkisan. Lah iya, Wis sing nyaron sing duwe jaranan bingung sok 26 piye. Lah iya. Tuh jaran aku mlaku aja. Lah iya, ora apa-apa wong ya sing diayayake. Wah, sing nyaron kuwi apa-apa iso kok, Nduk. Lah iya, jaranan oke, wayang oke, bakul es oke. Lah iya, Wah jan kancane ora kuman. Heeh. Hah? Oh iya nerakudan. Lah ya, alhamdulillah wilangan. Kanca-kanca nek ning wilangan kene ibarat kaya kebo mulih ana kandange dhewe. Dadi awake dhewe wis manjing cara-carane. Dadi lakon utawa lagu kuwi ya wis ora aeng-aeng. Iya, Lagu utawa pamundutan lakon, upama ana request, ngono kuwi sing apa umume kena diladeni ibarate mayar, Nduk. Oh ngono. Ya wis mergo wong liya dadi manjing sedulur. Iya, ora aneh-aneh. Ora kok njaluk lagu apa kowe bangun desa niki bengi ya. Ora iso minangkane, rungkulaan kok. Lah iya. Iya ya, Mak. Kaya lakon iki wis ning wilangan iki urung nate nok lakon sing aneh-aneh. Lah iya ora apa-apa. Mau bengi jan pucet aku sewengi. Kena Kresna Duta iki omong ae ya. Kuwi bedol kayon nganti bar wis jan perang nggur loro nil. Ya. Perange nggur perange Setyaki karo Burisrawa karo Irawan kuwi lho. Perange nggur loro nil iki bengi Kresna Duta wis mulo pucet aku meniren lambeku. Ha iya. Ora apa-apa ngono ki malih sinau dalang iso buka buku meneh. Iya, alhamdulillah. Iya. Awake dhewe sowan, uga ora dhewe ning uga nganti para swarawati. Iya. Para pesinden Astabrata, uga kepareng sowan. Iya, akeh banget ki. Sinden-sinden Astabrata kawimbuan ki ana Dik Lintang Kairo sing mijil saka Kota Tahu Kediri, diaturke minangka pambuka utawa mukadimah ana ing Siseng Limbukan. Diaturi jumeneng.
Yo, mecah sepining swasana tumpakno prau layar. Lah iya, Monggo Dik Lintang, jumeneng ana ing pepanggungan ngaturaken lelipur kangge warga masyarakat dusun Wilangan. Yuk, prau layar Irama Seger. Celorot. Hey. Numpak prau layar dina minggu ge mari wisata alon praune wis nangah ya banyu pinalan ora jemu-jemu karo besok kuyu ilangake rasa lesu ati jaleman dapet sore Sekali lagi Mas Arya. Awe-awe ayo kane becebali wae ini sesone tumandang nyambut gawe numpak prau layar dina minggu ke pari wisata alon praune wis nangah biak banyu pinalan ora jemu-jemu karo mesem kuyu ilangake rasa lesu ati jaleman dapet sore katon awe-awe ayo kane Matur nuwun. wae dene sesuk tumandang nyambut gawe Nggih, selamat malam Sugeng dalu, Mas. Wilujeng dalu Dik Lintang. Nggih. Alhamdulillah dipertemukan sowan ana ing warga dusun Wilangan. Alhamdulillah saged pinanggih malih, Mas. Kan terakhir melu aku ning endi? Teng Endi ke? Nganjuk. Pundi? Kaliula. Kaliula. Nggih, Kaliula. Saiki dipertemukan dengan acara yang sama yaitu bersih Bersih dusun. dusun. Alhamdulillah. Yuk salam-salam dulu Dik Lintang. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat dusun Wilangan lan Bapak Desa. Bapak Carik. Bapak Carik, wonten Bapak Carik nggih? Wonten. Bapak Kepala Desa nggih rawuh. Anu no ibu no. Bapak Ibu Kepala Desa nggih rawuh. Bapak Camat nggih? Rawuh. Rawuh, ada Bapak Dan Ramil juga, Ya. Bapak Kapolsek. Nggih rawuh sugeng dalu, Bapak. Ndonga napa di Lintang Kairo di acara warga masyarakat dusun Wilangan yang malam ini mengadakan acara yaitu adalah bersih dusun Bersih atau dusun. sedekah bumi. Doa apa? Harapan apa Dik Lintang? Nggih, semoga sedaya warga masyarakat dusun Wilangan Nggih. pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, Amin. kawilujengan, pinaringan rezeki ingkang barokah Mas Dalang. Nembe sepisan mriki nggih sampeyan. Nggih, nembe mriki kalih Sanggar Astabrata. Astabrata. Mula perkenalan ini Dik Lintang Kairo, ya. Nggih. Mesti orang tua itu memberi nama anak itu mesti ada artinya. Dik Lintang apa? Kok iso dijenengke Lintang Kairo itu artinya apa? Lintang itu bintang. Ya. Kairo, Kairo itu apa? tahu nggak? Nggak tahu. Kairo itu dari bahasa Arab, Mas. Apa? Khairun. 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 Lho, kowe genah ora kowe. Ya bedean iso apa nah? Khairun ini apa Mas Khairun. Jali? Lho, cacah roh ora Khairun Mas ya apa? Tiar itu lo bisa kayak. Lah, Ya. Mas Tiar, Khairun ini apa Mas? ora
ora ngerti. Iso mbedek ra? Heeh. Hah? Walah, roh yo dipotoki. Apakah khairun, Dek, artinya? Khairun itu kebaikan, Mas. Oh, bintang kebaikan. Bintang kebaikan. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Bintang kebaikan ya. Iya. Semoga doa apa itu nama yang baik menjadi sebuah doa. Amin. Yaitu dari orang tua kepada panjenengan. Mergo doa sing paling ampuh ki doa Doa dari orang tua Gitu. ini. Leres sangat, Mas. Terus warga sini bertanya-tanya, sampean itu kelas berapa? Kula nembe kelas tunggal SMA. Tunggal SMA. Nggih. SMA-ne? SMA datang Kediri mawon. Pare. Oh, sudah penjurusan IPA atau IPS? Belum. Oh, belum ya? Belum. Oh, Kelas 2 mungkin, Mas. kelas 2. Nggih. Pengennya sirin ning IPA apa IPS? Otomotif. Otomotif. Piye to kuwi? Itu SMK, Pak. SMK. Kalau Nggih. SMA, IPA sama IPS ya? Iya, aku pengen IPS, Mas. Oh, IPS, ilmu pengetahuan sosial. Sosial. Oh, biasanya nih nganu ki yo. Sampean dulu apa? Aku biyen ning semasa bahasa kok. Bahasa. Bahasa dan budaya. Oh, nggih, nggih. Biyen. IPA wangel loh, Mas. Oh, IPA ki perkara hitung-hitungan ngono kuwi oke. Iya. Kimia, fisika, biologis. Beh, Biologi ya? Kok biologi. Biologi. Ora ya, nganggo biologi. S, Mas. Iya. Iya, IPS. Terus di sekolahan sampean itu apakah juga ada ekstrakurikuler karawitan? Ada. Ada, sampean kan mesti mengikuti itu. Nggih. Wah. Tapi aku ikut tari, Mas. Oh, malah ora teng karawitane. Mboten. Oh, teng tari. Oh, berarti Nggih. sampean selain sinden juga bisa tari ya? Tapi nembe ajar, Mas. Gue ora apa-apa. Wong jek SMA kelas 1 Nggih, niku tarine barusan nggih masuk. urung pati luwes, Dik. Nggih. Ibaratnya kuda-kuda niku belum kuat. Kuda-kuda. Wis silat loh, Mas. Ayo, maksudnya ki apa nek istilah ning tari kuwi aku ora mudeng. Heeh, tanjak. Tanjak. Terus sing Ini- sikile dadi tewi piye, Mas? Hah? Sing sikile dadi tewi loh. Apa kuwi ra roh Kakinya aku? jadi T. Oh iya, engko ben diarai vektor. Iya. Vektor. Bisa, Mas. Wow. Anak-anak sekecil itu. Weh. Vektor wi anu kok Jajal to, Mas, ngadeg kok, Mas. Aduh kok anu. Tiang warga Ini, Pak. masyarakat Wilangan kersane Presal. Rene lho, Mas, kancane aku tuh, Mas. Duet. Heeh. Ayo. Wis sik. Bareng ya, Kon Mas? joget sik, serampat sik, serampat. Serampat, sik, serampat, sik. yo. Yo. Joget sik ora ketan sak kemperangan, heeh. Gemes aku ngene iki. Alah. Cuwilik. Wow. Iya. Hey. Bisa ora? Olahane aku. Ngadeg to. Ngadeg, Mas. Ngadeg. Kurang. Saya nambahi wangun dasar ayu melentir kuning ora mau kalah iku dadi komik wis ono setitik aku wis trimo karena tak kangen kuwi ngawani asale wong aku tak bisa lali bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi Diceklimik. Ki iso omong lho ki masane. Mik cilik. Iya, iya. Enek to, Mas, mik sing kecil. Mik keprak lho
Mas Victor, selamat malam. Selamat malam Mas Akbar. Salaman karo Dik Lintang. Salaman dulu. Oke. Selamat malam, Mas. Oke, selamat malam Dek Lintang. Kelas berapa kamu? Kok nyeluk Dik Lintang iki? Oh coba deh. Loh Kak, Mas Teh kelas berapa? Kelas Aku toh. berapa? Tekon Dik Lintang. Apa? Jenengan lo? Aku toh. Hmm. Lampu aku ra dianggep karo guruku kok. Lah nyapa kok gak dianggepi? Lah demben ditokne kok. Pergo ngombe wedange gurune. Oh, akhirnya nginceng. Lah ora. Wah. Ini kuliah loh Dik Lintang. Kuliah? Oh semester berapa sampean? Ayo bedan semester piro? Pira ya? Pira ya? Pira Mas? Wah, deo no kuwi terusan. 12. Semester 3 4. Semester 5 Mas. 5. Wah, 5. Wah, 5. Kok ra mundak-mundak? Apane? Dhuwure lho. Lho. Iki ya semene iki. Semene Sing wae. ndake semestere. Oh, pawaan ya berarti. Oh, Pawaan pawaan. iki wis ngene iki. Aja jawab pawaan kecentet ngene iki dadi gak iso dhuwur. Jurusane hebat loh. Jurusannya apa, Mas? Kuliahnya mengambil apa? Njupuk apa motor kamplengi sing duwe. Somontor. Kuwi maling ya. Maling. Maling Mas. Apa maksudnya? Jurusannya apa, Mas? Jurusannya. Jurusane apa ya? Kalau wis dikobongke ya. Gak aku wis gak sida banyol. Apa jare? Dikobongne piye jare? Jurusannya Solo ngajuk. Nganjuk ke diri. Jurusannya pedalangan. Pedalangan. Bisa ndalang, Mas. Lho piye to? Berarti teko ya ngene ngeprak, Mas. Oh, Ngeprak ya teko. Nyek lintange. Nyek janan. No, palek. Modele kaya piye ngono lho, kaya ra yakin. Ini pedalangan diulang para senior-senior dalang. Nggih, Pak Purbo, bener. Pak Cahyo ini Alhamdulillah. mengajar. Jadi Mas Victor diajar. diajaripun. Diantem wong sak kampus. Nggih. Pripun Mas? Ndonga napa kanggo warga? Warga masyarakat Wilangan nggih. Iya no. Nggih, mugi-mugi sabibaripun nonton wayang, iki acarane napa bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Ya. Mugi-mugi dusun Wilangan Wilangan. tepi nebe saking suker kaget, gitu. Suker sakit. Iya. Suarane jan. Suarane jan. Kaya wong sepuh. Oh alah, nggih pokoke intine donga Mas. Heeh. Mugi-mugi desane Dusune. dusune pinaringan barokah. Amin. Masyarakatnya panjang umur, sehat selalu. Amin. Panenane saya melimpah ruah, Mas. Ini suaranya agak habis karena kemarin agak sakit. Jan ngedrop rong dino, Mas. Masuk ngain, masuk ngain. Masuk angin. Masuk boin ya. Masuk. Kamu masuk boin ya. Oh, masuk oin. Boin. Itu sudah dikeroi, Dikeroi. tapi dikeroi cengelnya. Dikirain cengelnya pakai pacul, jadi langsung. Ya jal batuke tak jeme. Aduh panas banget. Masa panas? Heeh. Nah. Oh, waduh. Kok bokong sing Waduh. diteme. Nah, jajal. Aduh, panas banget. Masa panas, Mas? Hah? Panas ya Mas, cemen. Ora apa-apa no, iso ora panas. Masa Tapi kamu sih. Litange penak ngene kok drive diobo-obo. Senadyan suaramu habis, orang Nggih. Lintang Siti bawa. Bawa ya. Bawa. Karo digandrung Dik Lintang. Ya, Dik Jal. Koiron. Isa Dik ora? Lintang Ya, ya. Koiron. Ya, Dek Lintang. Aja macam-macam lho. Bintang kebaikan. bintang kebaikan. Ya. Lah sing gandrung oloi Mas Novi. Yo ora apa-apa. Ora apa-apa, ya. Vektor kok, vektor. Apa to tegese Victor? Pikiran kotor jadi. Victoria apa Mas Jali? Eh, Victoria apa? Victor itu kalau dalam bahasa Bahasa apa? Victor ora Victor, iya. kakek V. Cacah winaan. Wah, oh, cacah iki. Victor itu apa? Victor. Victor itu apa? dalam bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Aku luwe, Pak. Ngecek panitia kowe. Wis dicepakne Wes, prasmanan wes, pun. Wis pun. Wes. Victor dalam bahasa Inggris menika artinya pemenang atau kemenangan. Luar biasa. Kemenangan luar biasa. Menang apa? Ya menang elek tok ngene iki. Menang rusuh. Digandrung napa Mas Victor? Pelak napa selindro, Mas? Pelok mawon apa? Ben kita kena rasane gandrung ya. Nek model Dik Lintang niki sampean masuk apa ora? Model Dik Lintang. Cantik masuk kayak ora? aku lenjer kuning seperti ini masa nggak cantik sih? Hah? Apa kok ngrindil-indil tok? Ya cantik, aku Oh, cantik. grogi ya, Mas. Oh, Karo iya. wong ayu ngene iki. Oh. Aku kan saya polos kok, dadi ya Sik polos. aku polos ya. Masa? Rong tahun gadang blas. Wah, Pemenang ya sing jenenge gadang sinten aku ora tahu. Oh. Masa? Heeh. Ejal Lamelu. digandrung, lon-lonan. Tangannya. Tangannya kok gede aku tuh Mas? Lah jare sepiro kok ya.
Iya, iya. Ya enak iki ora enak yo. Enak iki ya. Bawa. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa, Mas. Iya, saya tahu tak ambekan. Ya ndak. Sebentar bakul. Weh bagus ya. Bawa sing apik sing penak dihayati ya, Mas. Oh, Bawane apa? wis nembang dhewe. Kok ngambek sih kamu? Ndang bawa ndang. Kamu ganggu. Kimi ginggu. Kangenku tanpa umpama. Kangen karo sapa? Ayo karo seleamu to. Weh. Ibarate Dik Lintang dadi dalan kowe sing apa? Aku to? sing lewati dalan. Ibarate Dik Lintang dadi kembang. Aku dadi tawone. Kok iso dadi tawone? Bedino tak entup. Ngene iki ra kok bergaring ngene Mas. Wah, siapa? Umpama lintang kuwi kompor, Kompor kowe? aku dadi pancine. Kok iso? Kaiso. Nangkring terus. Nangkring. Pancen kaya kompor pancen. Jenengan ki aja sia-sia loh, Mas. Ora. Mung sliramu kang dadi telenging Kok mendang? Wes alon ae. Lintang kaya entuk dolanan anyar. Kaya geret wedhus ae Lucu, modele. sampean ki lucu loh, Mas. Lucu, comel Masa ya, lucu? Mas, comel. nanti aku bawa pulang ke Kediri ya. Loh, gak apa-apa lho. Hah? Heeh, gak apa-apa wis, gawono Tapi ku mulih. tak dekek di kandang. Lho. Masamu marmut. Oh semarut. Lucu loh, Mas. Nang neh. Terus. Ya. Pos lawas sanggonku nunggu. Biar sejajar ya kita. Iya, ben padha. Wijane romantis po ngece Lintang iki. Ya ben sejajar toh, Ya, Mas. gini. Duit ini Ben iso cocoknya ngerangkul. gini. Ben Ben bisa ngerangkul. Piye iki? Tanganmu ora teko ngerangkul aku. Lah iya aku golek celah yo angel ram. Aku yang ngono biasane golek istilah. Mung tansah orang rumahnya aku. Iya. Leledo. Mas Victor, Ijih. upama Dik Lintang kelakon dadi bojomu ngono terus malam pertama mbok jak ning ndi? Janing ndi? Ya paling ora nek aku yo rada mampu paling ora yo neng luar negeri lho. Wai. Neng Singapura paling ora. Singapura. Berarti numpak pesawat no. Numpak Naik pesawat. pesawat ya. Numpak nanti becak. kita. Imah. Ya numpak pesawat to yo, numpak Ning pesawat. Singapura. Neng Singapura. Mangane mbok jak apa Dik Lintang? Ya paling ora nek makanan kono ki Chinese food ki minimal apa ya? Saya tawong ning Korea kok Chinese food lho. Singapura. Oh Singapura Chinese food lho. Ya kono kan Tetep enak ya? Tetep enak. Ya ora ketan. Minumnya apa? Mangane sik Oh ta ya urung. makannya apa? Susu ngombe ngelak ya iki ketoke. Padha kaya Dek iki bengi ya. Pak Bambang. Makannya apa, Mas? Tuku nongko ora. Ya apa makame biasane Nek Chinese food ya apa? Chinese food ki apa ngono kae Lele. solele. Lah kan Chinese food itu juga dari fish itu loh. Ya apa ya kayak sushi. Sushi. Weh, ya kena sushi barang. Oh, Sushi kena ya, lho Kak. aku kok. Tuna ngono kae Pokok tuna. gak susila ya. Kok sushi lo. Sushi ora apa-apa nang kono ya buka. Terus minumnya apa? Minumnya paling ora ya Arak. Wah, kok arak itu itu, Mas? Ya aku raro. enak bir Mas tenan. Ora Kemudian asu. tak puntul, wah jos nih. Kok tak gawake. Tak puntul. Ya. Tadi. Tekan Singapura. Mong tansah leledo. Umbene apa, Tan? Ngono. Umbene apa, Mas? Mas, umbene apa, Mas? Rikala dina kepungkur saya tak tutup nih. Bobor rampung lakon ae. Susu gak bang plecet. Iya, ndang. Tutup no Kang Mas. Iya. Karo wira-wiriran. Wira-wiri. Jadi kaya ngene iki nembang ki ora nggur manggon ae. Dadi ya Jangkrik. Mesti mlaku rono kok gur munyer. Oh, mlaku rono. Mlaku rono, ya. Mlaku rono. Digandeng yo nyuk. sapa? Yo Dik Lintang to. Ya maaf ora tau gandrung. Iya. Ayo golek ning petengan ya. Hei.
Maksudnya karo bowo. Oh, bawa. Dadi mlaku karo bowo. Oh, mlaku karo bowo. Balik. Jenengku dudu bawa iki, Mas. Balik. Bawa melaku karo bawa. Heeh, mlaku karo bowo. Ayo. Sliramu nate ngendika jurang iki lho. Matane gandrung kok. Sing wedoke ketoke ngangkah patimu. Oh, modele kaya ada jurang juwekrakno ngono ae. Terakhir. Tresno lahir terus sing batin. Monggo diajeng. Heeh. Nggih, Kang. Mardika wae apa sing Mardika pelak wae. monggo. Heeh, apa sih? Lama Yo. tuas katon tejane yen mbok berangkat teman jarang aduh wirakane sinawang tan ambaseni yen basango dewi mbah patot nyata jatmi kaprak ati aduh lestari ya tanah lir lakinggang sarek Natian bebasane kelingan godhong salambar Kang Mas kaya wis kacetan rasa saresep ning atiku. Tembang menika nggih kula katuraken dumateng sedaya panitia bersih dusun Dik Sedaya Lintang. panitia nggih, Mas. Muga-muga kena kanggo jampi sayah tombo Nggih, kesel. Alhamdulillah. Mergo awake dhewe iki seniman. Nggih, Mas. Seniman kuwi Seniman bertanggung jawab. Harus bertanggung jawab. Nyenengke wong akeh. Nyenengke wong akeh menghibur sedaya marga masyarakat Wilangan. Baik wayangan, baik wayangan, lagu-lagune. Lagu-lagune. Mergo sing dinteni ya kuwi. Hiburane ya, Mas. Nyapa? Nyapa iki? Anu wae rasa wayangan jagongan yang buri ngono apa piye. Lah nyapa kok ya? Kok kene ket mau ngonteni. Wis tajak Wis apik. Lah digogok. kan alon-alon sik, Mas. Ya alon-alon tapi ya ora suwe-suwe kemeng ya ngene. Ya alon-alon ku nek saya arbar nak cepet. Oh, oke. Ya. Apik lho, Mas. Kena Nggih. nggo pajangan ning kene wis. Loh, Ngono aku ae. nek nganggur dadi patung selamat datang kok karo. Sing bola-bola potong. Yuk. Pacaane sarwa asri jerobah tenaga tansah luar eman wasapayang Garap wong-wongan, yuk. among Dimas para Katur sedaya para perangkating dusun lan sedaya undangan mugi-mugi saged karenan ing penggalih. Bersama Dik Lintang Kairo, Mas Victor. Hey. Lama tuas katon
Mas Victor dipegang Miki. Iya Mas Di Akbar. lintang kali Mas Victor. Nggih. Kurang afdol rasanya jika Mas Cari atau Bapak Cari. Oh, Bapak Cari. Oh, anjing. Mboten minggah wonten Bapak. Monggo hati-hati. Monggo badhe ngajak sinten nggih monggo. Katuran Anjing. minggah wonten pepanggungan. Monggo Bapak. Mau urung sambutan urung apa-apa. Oh iya nek Mas Jan. Monggo Mas Cari, Mas Cari. Monggo Bapak Cari. Sepatah dua patah kata utawa arep dono swanten nggih mboten napa-napa. Nah, nggih. Monggo ngajak kancane ya ora apa-apa. Monggo. Monggo Bapak. Dedek. Katuran minggah wonten pepanggungan. Monggo Cari, Mas Cari. Monggo sedaya mawon. Monggo. Monggo. Monggo Bapak. Bapak Cari monggo. Monggo Bapak. Kapolsek. Penginggil mawon Bapak. Penginggil mawon, Pak. Bojan. Baik. Apa ya wis ampyak. Dan rampokan tenan iki. Nggih no. Wene gumiak. Ya, jan. Nggih, wah jan sane rame. Sinten mawon niki Pak Mas Arek? Niki wonten Pak RT 06, Pak RT 02, Nggih. kali Pak Babin Kamtipmas, kali Bapak Babinsa. Lah Pak ketuane lah niku Pak ketua panitia. Pak ketua panitia kok Pak monggo Juri. Pak. Kene lho. Oh alah. Panggungnya kuat-kuat Pak. Pun lolos mawon. Wah monggo. Ini Pak Dari Ketua. minggah, Pak. Monggo Pak Ketua, ayo. Pak ketua monggo. Monggo. Ah, ngono. Monggo Pak Ketua. Loh, jenengan. Monggo saking ketua panitia napa Pak Sekdes mbok menawi wonten sepatah dua patah kata ing dalu sak mangke. Inggih matur suwun dumateng Mas Akbar Inggih, saking Nganjuk Astabrata beserta rombongan menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya pada malam hari ini bisa hadir di pelataran makam Syekh Suluki. Juga terima kasih yang sebesar-besarnya bagi seluruh warga Dusun Wilangan yang telah ikut berpartisipasi mulai kemarin pagi tadi sampai malam hari ini. Kami ucapkan terima kasih dan mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam pelaksanaan ini segenap panitia kurang bagus, kurang baik melayani, menyampaikan aspirasi, melaksanakan aspirasi dari semua warga Dusun Wilangan. Saya sampaikan terima kasih kepada semuanya. Nggih. Mas Akbar adalah sedoyo kemawon, matur suwun Mas Victor, Nggih, Mas. Mbak yang ikut mendukung mendatangkan Mbak Lintang Kairo, terima kasih yang ikut menghadirkan. Sebenarnya kita tidak menghadirkan bintang tamu, tapi karena kebaikan dari Mas Akbar ini ada bintang tamu. Matur suwun. Dibonusi, nggih, Pak. Dibonus. Nggih, tambah. Matur suwun. Matur suwun Mas. Nggih, Pak Tarik. Pak Cari mboten ngendikan paring jauh monggo. Wajib dong Pak. Pun lah pun kuwatah niku terus. Weh. Ah.
Intinya sami mawon kula nggih mewakili Pemdes mengucapkan banyak terima kasih kepada warga Dusun Wilangan. Intinya semangatnya tak pernah pudar. Amin. Moga-moga tahun depan lebih meriah lagi. Amin. Itu saja, Mas. Monggo niki saking perwakilan sedaya badhe ngersakaken menapa dana swanten. Bowo. Oh, monggo. Dalu niku kados sedaya pun sami ndongakne nggih. Dados Pareng no. bersih dusun berlimpah barokah berlimpah doa nggih. Mulai Amin. dari pagi tadi Siap. acara apa? Kirap Budaya. budaya nggih, acara gunungan nggih. Sambil apa tadi juga doa bersama di makam Mbah Syekh. Untuk lagunya Mars 45 sakit. Oh, saged. Narto Sabdo. Ya, siap. Mengke mandape 17 Nggih, lagu-lagu perjuangan. lagu-lagu perjuangan. Dilanjutkan lagu-lagu menyesuaikan perjuangan. dengan Siap. tema kita hari ini, tapi juga tolong dibantu nanti Mas Yoko. Oke, Oke. siap, guys. Sinden. Itu satu paket, Bopo. Satu Anu paket. lancaran 45 dilanjutkan lagu-lagu perjuangan sedaya. Oh ngoten. Nggih. Kalih niku mawon. Oh, kalih. Oh, kalih mawon. Lancaran 45 karo 17. Siap. Kersane semangat. Oke, nggih. Monggo lancaran 45. Nyuwun sewu, Nggih. sadurunge tambahan, mengke nyuwun semangate para penonton mengke tangane direk semangat nggih. Oh, nggih. Mengke umpami enten Rambate Ratahayu jawabipun Holopis. holopis untuk baris. Ngoten nggih? Nggih. Nggih. Monggo tetes. Diawali yuk. Halo kae kenderane kumpe ketan awe abang putih sapi warna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka ati dasar Pancasila. Bumadi kalane tangga 17 Agustus sasine 1945. Rambate Ratahayu. Holopis untuk baris. Rambate Ratahayu. Holopis untuk baris. Cumandang bareng maju nunggal tekad rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Pustaka merdeka. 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 Kae kenderane kumpet bekalawe awe abang putih sangi warna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka ati dasar Pancasila. Dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Rambate Ratahayu. Holopis untuk baris. Rambate Ratahayu. Holopis untuk baris. Kumandang bareng maju nunggal tekad rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Terus tetap merdeka. Merdeka. Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia
tetap setia, tetap setia membela negara kita. Niki kersane ditambahi kalih Pak Bak, Pak RT andalan iki. Wah, iki lakone ya. Dipun dawuhi napa nih Pak? Pak Imam. Monggo Pak, monggo. Terus mau gubuk Asmara. Kepareng Mas. Loh, monggo. Pun bebas Kali latihan Pak Lintang. Anjing, mboten apa-apa Bapak. Yun sewu sedaya mawon. Gubuk berasmara. Gubuk Semarang. Napa? Bubuk asmara Mas. Jenengan ngersake Lintang Asmara. Ajar ya. Oh, mangke nggih. Jenengan Oh, kejam. berarti bibar Gubuk Asmara, Lintang Asmara nggih. Yun pangapunten mangke mbok bilih nadane kirang inggil tawi kirang andap. Anjing. Halo aku. Sapa nih kalau kayak sapa kayak? Ditoke tenan penyawer. Mas. Ditoke tenan. Wah. Matur suwun nggih Wah, Bapak. Kok yo repot men. Mugi-mugi lancar rezekinipun Pak. Alah kula mboten sah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Nyingkar nyingkur. Kirang dek, Bapak. Nyingkar. Nyingkar. Kirang dek kalih. Nyingkar. Kirang dek kalih, Pak. Kirang dek, Pak. Nyingkar. Nyingkar. Nyingkur. Sae, Pak. Sae, Pak. Wiwitane nyingkar nyikur. Lingsem yen kemutan. Kemutan sinten, Pak? Kemutan Mbak Lintang kayu. Eh, Kali Mas Akbar. ya, tak kira putune. Kok putune. Mboten kelingan Mas Victor. Gak sah, aku gak sah Masa cilik-cilik. mboten kelingan Mas ta, Pak? Pun pokoknya kene rasa dianggep ora. Ora apa-apa. Lelampahan kangka wuri tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Luar biasa, Mas. Monggo Dik Lintang matur suwun Mas Akbar. Injih, matur suwun sangat nggih, Pak. Sami ya. Matur suwun para nyaga. Injih. Ya, Bapak. Ampun mandap riyen, Pak. Bekso Nggih, tepriki, Pak. bekso riyen. Bekso riyen, Pak. Mengke nek mandap engko ndak Pak Carik melu mudhun kok ora sedo Lintang Asmara. Nah. Pokoknya Pak Carik kudu Lintang Asmara apa. Nggih no. Oke, Bapak kalih beksa mungkin. Tayup nih, wow, enak. Monggo, yuk buka celuk di Lintang. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggul leren ning jaga kebatu lisan warna abang tanda isih pramban
Sampun katur gubuk Injih, asmara. Sampun katur Bapak. Pak Cari nggih, Lintang Asmara nggih. Pak Cari. Lintang Asmara nggih. Genten ya sinden saged saged mengke pun kula pengke wangi. Lah iya. Saged Pak. Direwangi Mas Victor niki. Jenengan cekel riyen mau. Nah. Kudu nyawar tapi. Nggih. Anu sidene sinten Mas Akbar? Ayo gua lah RT. Oh iya. Nyawer to Rek. Oh repot-repot to Pak. Matur suwun. Oh gandeng sing. Nggih. Pun boten sampun kula ikhlas kok Pak. Matur suwun Bapak Cari. Gandeng sing disawer di Lintang ya di Lintang teh. Nggih, oke. Lintang Asmara nggih. Oke. Wadah tak ewangi. Lintang Asmara. Apa wi? Raja kudu to. Oke, nggih kula wangi. Nggih. Monggo gamelan berpacu musik. Berapa Yo. sih? Nggih boten matur. Betul to. Iya. Manis sekali. Jane yo iso lho Pak Cari dadak macak polos barang. Jane suarane ya apik. Nggih, Pak. Nggih, matur suwun, Pak. Pak. Matur suwun. Lenggah dulu Mas Victor, Nggih, kare Mas Lintang. Dilanjutke. Ana Mbak Linda ya. Aturan jumeneng. Yuk sepotong aja. Ya, Selamat malam Mbak Yu. Selamat malam. Bertemu di Sanggar Seni Astabrata. Ya. Betul. Ini lagi ketemu iki ya kita ya. Lagi ketemu iki. Lagi dijauh Mas. Ya. Mula dimanfaatkan. Ayo arep ngatur ke apa? Sing gumyak, Mbak. Sing sigra. Sigra. Oke.
Oh, atensi ngene sis Heru. Oh, duet. Enggak. Gak seneng aku duet karo cah wi. Iya. Heeh. Napa Mbak Yu? Anu terasa selendang biru. Oke, heeh. Nggih. Selendang biru Mas Tris. Heeh. Atur seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ning dusun Wilangan yang malam ini mengadakan acara bersih dusun. Heeh. Selendang biru. Heeh, bersama Mbak Linda. Yuk coba kaya ngopo. Heeh. Monggo, Mas Tris. Heeh. Astabrata suka. Yen kowe jaluk lebih banding aku sing ngalih, yen wis mati rasa andang ngomong apa nyonggo katresnanmu. Yen kowe jaluk lebih banding aku sing ngalih, yen wis mati rasa andang ngomong aja kok gandoli karo selendangmu. Selendang biru sing ono ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang
Mbak Linda. Enggak. Yo iki kanggo balik ning gamelan iki ana pamundhut lumantar WA apa? Kitir Sumilir. Wo ya, sing ngaturne. Kabeh no. Dik Lintang nganti Mbak Ingkar jumeneng bareng. Ya. Kitir Sumilir. Pamundhut lumantar WhatsApp. Saka priyayi ana ing Tampang. Oh iya, melu nonton. Yo, langsung digarap. Nggo balik rasa ning gamelan. Yo, Kitir Sumilir coba kaya ngapa? Dados.
semuanya. Aduh, piye mak? 3L dalam pagelaran wayang harus tercakup opo bae. Lakon, lagon karo lucon. Oh iya, lakone kudu kecekel, lagone paring panglipur ya kudu diaturke. Sing pungkasan lucon kanggo hiburan masyarakat. Iya, lakone Wahyu Makutha Rama. Iya, utawa Pepakem Astabrata tutukne.